Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalake, nami kula Najwa Rahma Yunita. Dugi kelas 8N. Absen kula 30. Ing kene kula bakal njelasake tentang apa iku layang dawa. Layang dawa yaiku layang sing isine dawuhi marang andahan. Tuladhane perintah marang andahan kang golekake pandhewehan. Contohe layang dawa antara lain yaiku ana surat tugas lan contoh dawa duwe struktur. Strukture kabeh ana 8. Antara lain yaiku ana sing kesiji, papan lan titi mangsa. Papan lan titi mangsa yaiku panggonan, tanggal, nalika layang sing ditulis. Sing keloro ana adawiya. Adawiya yaiku nerangake unggah-ungguhe sing dikirim layang marang sing ngirim layang. Sing ketelu pambuka. Pambuka yaiku isi kabar keselamatan sing dikirim lan pangarep sing dikirimi iya slamet. Sing kepapat yaiku ana surasa basa utawa isine layang. Surasa basa utawa isine layang yaiku nerangake apa bae sing perlu dikabarake. Selanjutnya sing kelima. Sing kelima yaiku wasana basa utawa panutup layang. Wasana basa utawa panutup layang yaiku panjaluk utawa panjuring kang gandeng karo isine layang. Sing keenam. Sing keenam yaiku ana peprena. Peprena yaiku nerangake sesambungane wong sing ngirim layang karo sing dikirimi layang. Sing kepitu ana tapa asma. Tapa asma yaiku tanda tangan sing nulis layang. Sing terakhir ana asma terang. Asma terang yaiku jeneng cetha sing ngirim layang. Ya wis rek, sampai kene wae sing bisa tak sampaiake. Lek ana kekurangan ya disepurake. Matur nuwun ya rek.